Spesial Mbak Alia, Gunung Pati.
Alfi. Pasukan lain mana monggo monggo. Monggo Bapak.
Tukerin kagak? Langsung aja sih kelamaan. Enak banget. Cepet banget. Ayo, Teh Rina, Eta Ita. Ayo semuanya, ayo Teteh. Ayo Teh. Ayo.
Pak Soeharto. Lagunya nanti ya. Ini nganggur dulu. Pancen mung pengangguran urung ono penghasilan esuk turu sore ngopi wengine tolan sementara durung kerja durung wani nyanding tresno wetine yen dipaitu ora terus harap nganti kapan aku urip pilihan umume menungso urip sesendirian Gusti lewat tempatku iki tetep muga oleh sing kemati janji bakal tak tresnani tak cukup selawasi tekane mati
tidak terwingkis. Monggo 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 kumpul kumpul. Bara sini. Ya. Nah. Monggo Mas Harto. Siang pantoro ratri mung eling manis ngati setiaku bisa aduweni marang sang Yasulasmi. Monggo Mas Harto. Rasa kangen nang lir putih lintang bulan dadi saksi upayane dapat ngelencani janji supaya mukti supaya pati yo Ayo semuanya Semar kumpul-kumpul. Mulyono iki yo Jose Mbak Ros. Wong ayu tresna mungkin arya tampa susah jroning batenku. wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ngarungi panu segara tresnaku ra bakal serena. senadyan nyawa lancet samaraka wis tresna ra bisa dipisahno. Ayo ayo tarik tarik Ayo, tarik ayo. tarik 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 Ayo, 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 timon, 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 timon. aduh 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 siang pantoro ratri mong eling manis ngati setiaku bisa